aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugihe ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diembe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Yoh, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. 1 jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu, gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lha kowe wani marang krek ning ngarepe Mbakandana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Denda, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Al-Fatihah. Ing pun Kakang Dimas Werkudara. Barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulane timbalana barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dadi timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo, wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasita pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang Sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang Sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larane akeh banget to Sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastike ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Wah ngandera mlebu cangkem. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih Sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripandayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikaning ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhap pasor. Ndara Werkudara nek ngendika
Ngopo Bagong? Sik mataku kesamberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya halus, monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha Kandirarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risih. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Punakawan Bagong Padararja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponongan Bagong Padararja sak praptamu, ponongan Bagong Padararja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, Nuwun wonten pangending adhawuh sinuwun. ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngenthengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang ndro nganu e. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula, Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertiyo nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenakke kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Jamrut Mutiara Hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Toraharja. Panjang werdining dawa punjungi kuluhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme,
Ya rukune mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun boten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kare Gareng kare Petruk bareng Bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhake kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sawana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawenen eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Tumbak Karawelang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheme rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut, Jamus Klimasada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah
lurah, mbok bupati, mbok presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbok dukuh, mbok lurah, mbok bupati, nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae. Kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng. Niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat dukuh lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi dukuh pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong irung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara dhuwit. Bantu moral ngono ya apik. Oh ngoten. Bantu suara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngopo ning kono niku meng alasane wong keset. Iya Bagong. Nggih aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan ngopo ning kono niku alasane wong keset. Ora kaya ngono sing apik niku kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Mung disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak Karawelang, payung Tunggul Naga kalih pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada sareng sak tindhaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendhikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar. Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun pamunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi
ngias marang Kakang Nayantaka ora jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi mung menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budhal yang karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker-ingerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak kara welang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang karang kadempel. Ning ditanjih kesik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak kara welang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Sangreknaning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias ing Namit pasang Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu merga midhanget sabdaning Kaka Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ke napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates e agi kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu.
Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nepun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah, ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kalih Bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo Bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Oh, aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1. Semen 3. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbakara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang Jimatrilata ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke, nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting, mlebu ngalas ditutke, mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti, iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sego terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mbak kokean omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laren-laren. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jret-jret sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi, kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Seli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah.
nggih gloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mlethis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Prabu kados pundi lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kotang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye? Kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ayo pelupun Kakang metu njaba Yai. Kocap kacarita nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Ndrawati nalika semanten dumadi kalaning jagat gaweaning para dewa dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kyai Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tutwuntat tindaking Lurah Bagong. Kudara malah dadi ora karo-karuan kahanane kembar kula wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara ana apa Sedewa Koko Prabu kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang lampah pun Kakang sumurup kedadian apa Yai kula nuwun sewu menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugi ning Batos. Menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndrawati menika boten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga miwah Pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dhateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacarios pusaka menika dadosan saking para nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabéda kadidine jalma wantah apa mengkono Dimas inggih wah cetha yen to diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niyate Semar lahir batin nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndrawati piye Dimas aku percaya karo Panakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku Dimas Werkudara mangsa Baranga yo ngestake dawuh kembar kula wonten timbalan pun Kakang bakal tata-tata lumarap ing Karang Kadempel nanging budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa
purna gatining pananggilan. Sanata Aswakundur ngedaton jelok saking dampar kena kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Japa Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon gawis tinggal saking Mandra Tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran Tindaknya Sri Naranata wau dadi tekan semono Sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3, Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar irawang-wang Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non. Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen perlu tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok plarenteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandatakon salah yen kowe wadul karo bapakmu. Yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndarawati. Mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora sak kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndarawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki berarti pancen wis
Numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, terus nek kula bangga, darah bungi. Nek kula pasrah, kowe tak buntu. Oh, oke. Wis ben modar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme Sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon laron apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone ki ngerti mlebu ning cangkemku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abe. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing ning kepidak menungsa ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, Wedian diamput lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suarep aku, ora manut harus Setyaki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho, ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati dening aku. Mangga ta. Bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak telalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput. Sencaki bungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggres entuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajembel wis. Matek aku. Kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Sencaki, mriki ketemu Linmas. Modar kula Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis.
Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelek. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Rindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak mbok menawa kang ibu gareng rabi meneh. Sogok telakmu mudhar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan iki. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan, mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius? Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garusa, Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku ki tuwae, Mas. Arep sampean ki bentar aku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trima, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi iki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki? Iya. Malang kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah, ngatur banget ora. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garusa, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Wah, lah kae. Niki napa mlayu-mlayu niki napa? Oh, kae apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuta karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Garusa. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora apa-apa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan.
Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani harus Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Wis gawe wirange Setyaki kene marganing patimu Panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Majile? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Gargaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi suliye Bagong dijotosi Majile Setyaki. Wah. Ampun ngoten nggih. Jenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Majile wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Lek. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong, aku ora trima. Semono uga Kakang Gargaca Kakang Turjo ya ngono. Rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata. Pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasa nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu rasa adul-adul ya, Gong. nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Gargaca Kakang Turjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak. Mergane Kula mulai kon gawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kali pustaka jamus jimat 5 sada Ndara. lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Kudus. Wiladara. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus 5 sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kuwi tak kandhani, Gong. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya.
Mula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasan dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sapungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih.